Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo Kuntadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos Munjungan. Awit donga pangestu Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan pinaringan lancar samukawisipun, Pak. Mongko dalane ekstrim lho wis saka Kampak nganti tekan kene. Nggih, Pak, ekstrim. Kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat, Pak, niki wau. Lah mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sanget ngurusi kawontenan dalu punika. Nggih. Wujudaken tanggung jawab kula, Pak. Mboten Akhire king Kampak budal dhewe. budal piyambak nggih mboten piyambak enten sopir enten kanca. Iya. Terus piye perjalanane mau piye? Wah ngremenaken sanget. Kula iki ora ngira nek mriki enten kampung utawa dusun utawa desa sing gemah ripah loh jinawi ngeten niki, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Monggo, monggo. Arep tepuk tangane kok diampet ki nyapa lho. Lho, Lah ngoten nyatane niku. bar munggah gunung to, Pak. Nggih. Ngetelak sing arep ngira sapa nek kene iki nek kehidupan lek ora ngira to. Iya. Kula wae lagi teko nggen pundi wau Kampak. Nggih. Munggah gunung niku pun bingung iku sing nonton bangsane apa kula pun ngoten. Lah ternyata dugi mriki malah luar biasa, Pak. Kampung-kampung, dusun-dusun, desa-madesa kawontenan pembangunanipun langkung maju kaya dene wonten mapan wonten kutha, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi Munjungan. Nggih. Ndadosaken kerasan, Pak, ngeten niki, Pak. Terus sajek jumblek sepanjang sejarah kula kalih panjenengan. Nembe niki to wayangan teng lampu merah Bangju lagi iki to. Nggih. Lah ngene iki nganti pas lampu ijo kok kono daerah de bongko lho iki. Nggih pun diawekani kalih dinas pun diawekani, Pak. Mesti lagi iki wayangan ning Bangju ya. Lah nggih sejarah niki ngukir sejarah saestu, Pak. Nggih, ning sampean mesti kulino lek ndagel ning Bangju kulino. Kulino, Pak. Kula modale mboten wong wedak pupur tambah kali icik-icik, Pak. Nah. Ngemis lek kowe. Ngamen. Amen. Penting dadi dit ngoten mawon. Bersih desa utawa katelah mriki niku Seloan Agung, Mas Gareng. Seloan Agung, sasine selo. Apik nggih Seloan Agung utawi bersih desa. Nggih. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Nggih. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Pripun? Cahyo. Pripun? Bersih desa ingkang dipun nawontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki. Mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan Allahumma Amin. pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan Munjungan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang Allahumma. Amin. Kula dongake sing usahawan usahawati ngrembaka usahane lancar rezekine Allahumma. Kula dongake sing pegawe mugi ditresnani karo dhuwurane munggah pangkat lan jabatane Allahumma. Dongake Pak Cahyo Kuntadi muga-muga sok ben enek menteri saka Munjungan mriki Allahumma. Amin. Iso mbangun tol dalan saka Munjungan menghubungkan ke Kampak ngoten Mas. Dadi garek mak celurut ngoten mboten ngangge liku-limu, liku-liku Pak ngoten. Ning ngeten Mas Gareng. Dawuh. Kula sampun pikantuk informasi, Pak Lurah menika lak kontraktor. Oh, Nggih, tur dasaripun Pak Agus menika sangat dekat dengan para anggota dewan bahkan dengan Mas Bupati ing Trenggalek. Insyaallah ke depan diamini kemawon enggal dipun bangun dalan ingkang hebat ingkang lebar halus menghubungkan Munjungan sampai Kampak sehingga Munjungan sejahtera sepanjang masa. amin. Loh, nek estunipun dalanipun merginipun sampun sae, Pak. Pun sae nggih. Nggih namung tantanganipun. Mula niki ndagel ning panggung ning nggih pikirane dadi loro, Pak. Kok iso? Siji mikir ndagel, ping pindhone lah iki mikir muliye engko piye niki. Ampun kuwatir to. Panitia niku siap sedia yen pancen rawani sopir pirang-pirang teng mriki. Nggih pun percaya tanggung jawabe pun percaya nek panitia mriki, Pak.
Ning lek mangke pamane jenengan disupiri terus numpak mobil jenengan, ampun dandan ngoten niku. Supire wedi no. Ayo. Kudu preman dandane. Mboten engko ya raup sik no Pak, raup sik. Munjungan biasane gareng mesti menerjemahkan mun ki apa, jung ki apa, ngan ki apa. Kok panggah ngene, ya gething aku. Lah sing nanggap apa munjungan kok ya. Nggih. Kudu cerdas no. Siap Pak, siap Pak. Pancen nek nderekke Pak Cahya Kuntadi iki pokoke saka omah kudu tenan kok. Kudu digawe kandel bathoke ndas mlethek-mlethek dagelan melu Pak Cahya Kuntadi. Lah zaman saiki semua harus cepat kok ya. Munjungan. Nggih. 3 unsur kata. Suku kata. Suku kata. Munjungan. Mun menika munjungan murian to Pak nggih. Mu ya terus nju terus ngan. Ya. Ngoten to. Mujudaken desa percontohan. Desa saged kangge tepa tuladha desa sanesipun merga munjungan menika desa ingkang gemah ripah lojinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cerdas iki. Njunjung tinggi sing jenenge agama ning ya tetep tresna karo budaya mula munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik to kalau dirasani karo sing mirsani kok padha. Lah kuwi donga kok Pak. Oh iya. Niku kan donga Pak. Nggih. Terakhir ngan. Nganti sok kapan munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese slamet donya slamet akhirat Pak Cahya. Iya, bener dongamu ki apene kok monoton ngono kuwi terus lho burine iki. No, lho niku sing monotone wong kuwi donga kok Pak. Sik, Munjungan Kecamatan Munjungan Kabupaten Trenggalek. Treng. Ndek wae ora WA ngoten lho Pak sampean Pak. Wes pokoke kudu cepat iki kuduan. Ayo. Treng. Trengginas warga masyarakate pakaryan apa wae sarwa iso dadi dhuwit mula warga masyarakat ana Trenggalek dadi keluarga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wong wis kok desa ganti kabupatene mesti kuwi neh lho. Nek desane baldatun mesti kabupatene ya baldatun thayyibatun. Provinsine ya baldatun thayyibatun. Negara Indonesia ya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Tak ayeli pokoke iki. Nek ra tak ayeli kelakon ra bayaran iki. Heeh no. Enggak. Nggawe senenge ati liya ana ing Kabupaten Trenggalek saben-saben acara bersih desa mesti nanggap wayang. Sarana nglestarekke budaya mula iki diarani kabupaten sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Panggah tanggo Pak pokoke. Hari siji ayo lek-lekan wengi iki mujudake tasyakuran lan donga bareng-bareng muga-muga warga Munjungan lan Kabupaten Trenggalek dadi warga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ayo apa? Ghafur laris men to bengi. Laris Pak niki mau kantek entek kulaan es kok ghafur kok Pak. Lurahe asmane Pak Agus Setiawan. Ayo. Kowe ngerti ra Pak Gareng? Bersih desa bengi iki tidak swadaya ora menarik iuran kepada warga masyarakat, dicukupi karo Pak Lurah karo kantor pemerintahan desa Munjungan supaya masyarakat tenang dan hanya mendapatkan hiburan tidak dibebani apapun. Loh, tepuk tangan dulu untuk Pak Agus Setiawan. Kuwi ngangkat tepuk tangan karo mikir kuwi ya, Ndek. Mboten. Dadi Pak Agus Setiawan niku lak sebagai donatur padha karo lak ngoten to Pak. Saged mujudaken ngeten merga masyarakat mboten dipungut biaya. Niki sedekahe saking Pak Agus Setiawan. Tur kanggene Pak Agus Setiawan ngenekke acara ngeten iki mboten kangelan. Piyambake lak kontraktor Pak. Nanggap Pak Cahya Kuntadi sak rombongan sak bintang tamune Dik Elisa niku mung bleduke semen tok Pak niku Pak. Waduh. Paribasane ngono ya Mas. Iya. Oke. Agus Setiawan. Agus kalih Setiawan. Iya bener. Agus kuwi seneng, Setiawan kuwi weweh. Tegese seneng sedekah. Kok langsung kok carup dadi siji iki piye? Tekno wong ya cepet-cepetan to Pak. Ya dadak nganggo mikir bareng. Iya. Ning jenengan wis marambah makaping-kaping ya sowan ana laladan Munjungan Mas Gareng. Loh, sumpah Pak kula menawi wonten mriki Munjungan mriki lho nggih. Desa Munjungan. Desa Munjungan niki mriki kula hitung niku sampun kaping pisan niki Pak. Pisan niki. Kuwi omongane njaluk ditanggap meneh ngono kuwi. Lho lah nggih, namung mbok nawi wonten masaran mriku sampun. Nggih. Niku sampun, mriko sampun.
nderekke dalang king Ngalengkadiraja mrika sampun. Sapa kuwi Ngalengkadiraja? Minta Darsono. Aja ngono ke Pak Lekku lho, omku lho. Nggih, nika nggih Pakde kula kok. Nggih. Bareng anu terus ngaku-ngaku dulur Aku ora. anggere nek wong apik tak aku sedulur kok kula niku. Mas Gareng. Dawuh. Niki selak ngantuk mesake niki enten bocah cilik niki. Niki lari mriki. Nah, niki wonten dua potensi saking warga masyarakat Munjungan. Nggih. Setunggal genduk Angel. Angel. Tulisane lah angel macane Angel. Oh iya. Ngaten. Sing setunggal melih kula ya duwe anak lanang teng mriki. Sinten? Lho. Le, rene le. Ya. Loh, ndi. Wah. Niki salaman sik karo Pak Dalang. Nggih. Amit-amit kebuk Pak, amit-amit sebang bayi amit-amit. Gila to karo kowe. Niku ya wong senengane. Niki asmane Primus. Primus siapa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Nggih. Tinggine semampe. Semampe tegese. Semeter tak sampai. Nggih. Nggih. Mbok yo nganggo iringan to. Ngene, diiringi nggih Pak nggih. Diiringi nggih Pak nggih. Ya, iringi ya. Pak De, aku anake sapa? Yen gede aku melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dino Oh. Ade aku wis sapa? Kenalan sik karo Pak Dalang. Nggih. Asmanipun sinten, Mas? Asmane pun mari Pak, mung karek sesek napase. Oh, sik to. Asma tegese jenenge sapa ngono. Jeneng. Paring asma Mas Bungke. Mas Bungke. Bungke. Nggih. Bungkik. Kaya Bungke. cocok. Kok cocok men karo bodine ya. Lah nggih niku. Nggih. Kula piyambak nggih bingung. Bungkik Pak. Nggih. Daleme nggih mriki, munjungan mriki. Daleme mriki. Nggih. Asli Munjungan. Asli Munjungan Pak. Niki kelangenanipun Pak Agus Setiawan lho Sik niki. penontonnya ra ketok kok ya. Oh, ra ketok. Dunggahke ayo. Oh lah polahe kaya malah munggah dhewe ora. Takonono Mas Gareng. Nggak yo ngadeg to malah lungguh wong kowe iki ngadeg kowe ra ketok kok malah lungguh. Ngadeg. Omahmu jenengmu sama sapa? Mas Bungke. Bungkik. Daleme Nggih mriki mawon Munjungan. maksudnya tengah dalan kene iki. Nggih mboten. Munjungane ngendi? Dusun Bungur. Oh, kono. Kono. Lah ya kok kono ngepit rono, maksudnya ngono. Nyapu ra rono ki ceblok blok ngono sisan. Yo aja sak semene njeblok kok dikira bluluk ngomalahan. Oke. Anu, kowe umur pira ta, Le? Umurku 10 kaya ndak genep iki, Pak. Kaya nganyelke ta sebenarnya. Ora genep. Umur 10. Niki potensi mriki, Pak. Nggih, wau dalu. Kelangenane Pak Agus Setiawan. Wau dalu kabare pun gegerke mriki. Gegerke Pak wong nyopeti nggen toko-toko niki kok. Boten. Niki kelangenane Pak Agus Setiawan. Nggih ta. Model stempel kelurahan terbaru nggih ngeten niki mangke, Pak.
Ayo nggih. Nggih kanca, Pak, nggih kanca. Ning kula percaya angger nun sewu piyayi ingkang dipun paringi khusus utawi radi minim mesti ada nilai plus tersendiri menika anugerah. Jadi di mana ada kekurangan, pasti ada di kelebihan. situ ada kelebihan. Nggih no. Kira-kira kowe iki kelebihanmu nggon ngendi le? Ya iku aku sik bingung, Pak. Aku iki duwe kelebihan apa ora ngono aku ya sik bingung. Nek adus kan digrayaki ya nek keluyane apa ora ngono. Enek benjol titik. Kuwi luwihe. Lah, kuwi diurut terus. Ayo. Nggih, terus niki pinter multi talenta, Pak. Upamane napa Mas Gareng? Nembang saged tok, Pak. Coba kaya apa pengen krungu. Niki saking pondok pesantren. Mula tembange pertama Pak D. Kowe iki ning dhuwur wae kok malah. Ning dhuwur sing ning kono penontone ora ketok, munggah wae. Munggah wae. Nah, ya rada rono ra ning kene lak terus malah kaya anu kaya padasan nggih Pak ngeten niki malah. Heeh, kowe kari wudu. Mula wau tembange Pak D aku anake sapa? Merga tole sapa mau? Bungkik. Bungkik niki sampun lolo, Pak. Oh, sampun boten wonten ibu kalian bapakipun. masyaallah. Mula niki wau matur kalih kula aku arep nderekke Pak Yoyok wonten Solo. Ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira tasih betahke ganjel kulkas mboten, Pak? Ya aja sia-sia nadyan kaya wong kuwi piyayi lho. Nyapa kok ganjel kulkas? Menawa kek motor. Kek motor. Lah nembang apa? Isa nembang. Oh nek nembang wong lulusan pondok niki adan men kleru komat kok Pak pripun. Malah dipadetke ora. Nyanyi nembang apa? Kanggo menghibur warga masyarakatmu kene. Lagu sing klasik apa sing hot apa gandenge weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Aja iki ringane. Lah iku aku ya urung dong kok. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing akon aku yo ora paham. Awang sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campur sari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara. Munggah. Wah, jago Allah. Malah kaya timbangan. Grogi medun deh. Malah kaya timbangan ngene iki. Kene, lek pancen rumane nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya ban truk nggo wedi ngono, Nduk. Mriko. Iki, nah niki nggih putra daerah. Nih, rene Nduk, rene. Nah, ben rada tetek si Bungkik lek enek kancane. Salim. Nah, ngono kuwi. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama. Iya Mama Angel kuwi. Bar dhuwure padha kok ya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nggih. Sepantaran ngene iki. Gendho Angel kelas pinten nok, Cahayu? Kelas sekawan. Sekawan. Papat STM, Nduk. Napa? Kelas papat STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh. SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, tangleti Pak Dalang. Nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa cobat? Mboten. Lah apa-apa kok dudu? Nelayan. Nelayan. Mboten. Loh, udu iki. Oh, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Heh? Pak Wit. Pak Wit. Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampean rene pengen nembang apa Cahayu? Nggih sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenang iki. ora lho. Iki lagu angel, iki Bukesi wae ra mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih. Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu Mampu, engko tak obatke, mampu. semanut ngono. Coba di Angel anu sik ya apa wis sesideman sik ya Nduk ya. Nggih. Cahayu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah,
Kelas 4 SD kok wis nganggo kotang barang sing dikotangi iki apa jane? Ya ben to reng mau jenenge macak kaya dewasa kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ora, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo rekae angge cunduk mentul barang. Cunduk mentul barang. Jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo nduk Angel. Nano. Wah, HP. Urung reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Oh, dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Aja don ya, tetep semangat ya. Mangat. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iku sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Masuk. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi nggih. anu Apa? pun kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niku mbiyen. lak Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk pokoke. Nang kene sik ya, Le. Nang kene sik sabar. Wiwitane Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Ya iki. Nah, 1 juta kecekel, Nduk. Ayo. handara sang pake sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah, ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa Nduk apik ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedhe golek nangis aku bocah ngene ayo. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Pun kula weling pokoke nang panggung kudu kendel ora entuk jirih, ora entuk cilik ati, ngaten. Kowe kudu kendel semangat wong entuk 1 Semangat. juta bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya Kelas 4 SD wis pintere kayane. Cita-citane apa to, Nduk? cita-citaku lho Nggih. nggih kathah lho Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane kok apa, Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Iki ning kene. Yo. Sowan menyang kutha gedhe Nduk Angel, nuwun sewu Napa? ya. Mikir rada dicedhakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak Nduk. Ora apa-apa ben banter suarane. Bandara terus Yongyon. Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih. Lah terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Lho iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Bapak pocong apa piye ora? Bapak Gareng, Bapak Gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Nger. Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu mburi piye to, Pak? Waduh. Ya kuwi. Gila nih yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngender, Nduk, kleru.
sing kendel. Mas sing gender sing tenanan dong. Ya coba. Pripun? Sing Pak sing gender sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah to. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Suara kurang premono ing wasis ngungkrung. Iki bocah iki ciri khase lek nembang Nggih. mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni, mending ngono ta mau sampean. Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Ki ben piye to Nduk kok ora lurus ngene kok dadak iki ngene ngono ngapa Nduk? Kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Ayo. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih, penak, Pak. Oh penak ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho Le ya. Malah kaya Banaspati ora. Ngungkrung marang bendera Wah. Roh. dia sulistyo pijer ngincangake alis Tak benakne kembange miring. Kembange anggrek, Pak. Apik ya. Sae. Somben kowe nek nggo kembang sembojo ya. Nyapor ra kembang kae. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sing dadak. Pak Agus. Alah Pak kok alah lah. Loh. Ngopo ki? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis Kena ke sekolah sesuk. wis kaya wah wis habiskan yo habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis tok rezeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora lah niki mau bleduke tok kok niki kok. Eh. Iki nyawer apa kesurupan to Pak Agus ki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis. Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke mboten purun nggih pun. Urung jawab lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sik no Pak ya. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu lancar rezekinya, ditresnani sak pepadane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat somben ganjarane jenengan mapan swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah Pendak dina wis gempa lho Pak niki. swarga 200 iki eneng kowe iki. Rampung ke sik Nduk. Ya Nduk, masuk Nduk. Ayo. Terus tresno sasideman Kang, ini Kang. Bu Kesi jadi teringat masa lalu, masa kecilnya. Piye Bu Kesi nyekel mik sik ora apa-apa. Piye. Ngerti Nduk Angel, Bu Kesi ngerti ora? nggih Sing ndi piyayine? Sing ndi? Bu Kesi Bu Kesi sing ndi? niku ingkang pundi, Nduk? Wis ngerti? Sebuah salim sing di Bu Kesi itu sing di salim. Salim. Biasanya nek kersa salim karo Bu Kesi terus diparingi 100 ya Pak karo Bu Kesi ya. Ora. Berarti wis ora biasa saya. Nduk, sok sampean sok sinau kok suarane Bu Kesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Suarane apik no mboten? Nggih. Sae. Nggih. Nggih. Tak kandhani ya. Nggih. Kuwi Bu Kesi iki bojone AA. Ngono ya. Iki AA lah gareng kuwi tadi. Nggih. Jumblenge rada rene. Malah sapi. Masa ra tertib. Nang mburi.
Yo Jel angkaten. Jogeti. Luwe becik tresnanana timbang pisahan Kang Sulistyo Tari wangi samudono marang kula warga garwa lan putra liwat kencane alismu kuwasa anglanda rasane ngatiku Latihan was ning serius Aku aku isih mangeni mangka kowe cakuno satya bocah
untuk genduk Angel luar biasa. Bibit Pak Yaya. Nggih, generasi iki calone iki jos iki Generasi. nggih. Pamane anggere gelem suwitana Sanggar Madangkara, Nduk. Wah. Dadi ya kan. Dadi apa? Dadi sinden sing kondang. Oh iya. Pinarak sik istirahat sik ra apa ben ora menggeh-menggeh mesake kaya. Mimik ora. Heeh. Kopi apa teh? Nek bir ora enek kene. Aja nggih. Nya iki Pak Dalang iki nya. Pak Dalang ora perlu akeh-akeh ya, Nduk ya. Nggih, sangu sekolah ya. Biasane lek sekolah sangon ibuke mboten? Nggih. Sangoni, lek wis sangoni ya wis ra sida berarti wis sangoni. Nya nggih nggih. Nggih, Sembah nuwun. sami-sami nggih. Oh diomongne karo Bu Diana. Ini Pak Gareng dereng to? Nggih. Nah iya. Pak Gareng nek cah cilik biasanya gampang mesakne lho. Duitku ora ndang tak kek-kek ora ndang miskin aku kok kene. Gayane. Nengane kok. Tase gede kena akeh isine. Ngampil 100 riyen Pak. Lho. Gawa pecah. Ya ora tanggung jawabe dhewe-dhewe kok ya ora. Lek pancen ora ana rasa dibaksa, rasa dibaksa. Wah, kadung wirang Pak ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. Petang 1000. Pira? Maksudnya disangoni pira nek sekolah disangoni pira? Gangsal 1000. 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora sang aja-aja cah cilik. Dinggo petang dina, Nduk. Masa dagelan laris kondang 20.000 ora. Mudeng duit ngene iki. Iki duitku nang ngendi to cah iki? Ngabrit, Pak. Anu, kowe wis tau ngerti duit 100 urung? Ampun. Ya wis lah wis tau ngerti kok ya. Kowe arep ngenehi apa ora mek bocah dimingi-mingi tok. Nyanyang. Dinggo sangu setahun ya. Tukoke tanggalan kuwi lak Januari tekan Desember ya. Soalnya aku neng munjungan tanggal pinten nika nggih Pak Cahya wonten anu. Nggih. Kowe rasa teko ya, Nduk ya. Marai. Lah mbok menawa disumbangke karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa marai ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas lek ora tak ijolane. Ikhlas tak. Karo bocah Ikhlas. mesake. Ikhlas Angel Bapak. Bapak pocong ya. Selanjutnya Mbak Elisa Orcaros Alaso ya. Tumpakne sepur ya cah ya men jumeneng meneh. Ya. Monggo Madangkara oye. Nganti lali tok Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten ya, aku untung rong maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek saged duet kalih kula tambahi. Ora mung 100, 200. Oh. Pak Gareng Iya. 100 to mau. Nah nanti kalau podang masalah. kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, wong Mantul. Dinggo memberikan motivasi, dan Motivasi semangat. ben ditambahi. Ora no. masalah. Kowe nek Ora ra nggo masalah. duit tak silai, Nduk. Tenane. Nyilih duitmu mau ndi kira
Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Luar biasa ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedanten sedoyo para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek belek wonten meriki saking perapatan tekan perliman perwolu persongo persepuluh kono adoh banget. Piye pendapatmu Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. Aku anjene rada pilek sitek iki umbelen. Umbelen. Ya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora Ya, umbelen. umbelen pangapunten Pade. Tumplek blek. Tumplek blek. Ora tumplek blek. Tumplek blek. Ya. Genahno mau lho Reng Karepku juga wilujeng. gitu. Wilujeng. Wilujeng. Dalu. Wilujeng ora. Ya wis rasa wilujeng sugeng dalu. Jane wilujenge wis bener ning kaku. Dadi ora wilujeng ning wilujeng. Lah terus aku nggak ceng tuh. Hah? Aku tuh nggak ceng. Jang, Duh. wilujeng. Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Wala, sing cenggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku rajang. Wilujeng. Iya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun sowan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih, ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Pak Samsul menika sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. nggih rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beleduk. Aku iso asam lambung iki suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Tadi nganggo munggah terus merun, nah, tekan gone. Ono peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Ya. Yeah. Kuwi aku seneng ternyata seneng. Ora seneng. Ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun Sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cedakku kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh neng kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine kowe dikira ya. Kowe ning tengah kene. Kita supaya ning gen supaya sempak wong telu. kompak. Iki sing tengah, kowe sing tengah Sik to benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempah Yo bener. supaya kompak. Sempak. Nah, Kompak karo semangat, semangat karo kompak, sempak. Dadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, ya. berarti sempak teles. Apa kuwi? Kok telu? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku Iki ape? koncone sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guang ae ya dondomi telaten men ora. Kalau nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, mau. Bapak, ibu, anak. Heeh. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, Ah, bahagia. Oke, kambaku niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasempadan. Reng benakne reng. Pengajeng-ajeng. Alon-alon ngomong iki ladrang kok aja dikoplo Oh ya. iya iya. Pengajeng-ajeng. Oh berarti pelan-pelan teledok teledok. Ora pengajeng-ajeng ya. Malah digenahne gareng kucluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Kulo dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasempatan pinaringan wilujeng keselametan karaharjan
pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut. Nggih paringi iwak-iwak sing gedhe-gedhe selamet nek pas lagi ne laut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak kula Pak. Anak kula Pak. Sik iki ana layang tak wacane ya, Mbak. Pak Libor nggih. Saking Bapak Gunaryanto DPRD Kabupaten Trenggalek fraksi Partai Golkar ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Sugeng dalu Yulimbuk nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho itu nyuwun dari siapa? Iki saka CV Karya Usaha Putra. Pak Ari, Pak Dedi. Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli calon garwanipun Pak Dalang. Mbak Elisa calon garwane Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa to niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora. Oh wis glinding, Dik. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem sik kandel Sing ndi, niku. sing ndi? Ah niki. Nah. Oh, iki. Iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur nuwun Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duite. Dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, rezeki. sik. Rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng. Ana ngisore. Ora bonggo sik kamu. Bangga kok bonggo. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Lah iki ngesore Di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo mbuntel bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Malah diurarek ora nggih. Oke, niki ngaturaken niki wae saking panitia ingkang cewek-cewek wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan niku lak sing pindho. Ngoten niku to, Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya nggak ngoten, Pak. Ya iya. Oh. Berarti bisa dicoba dulu satu persatu, Pak. Silahkan. Oh, iya. Iki ben carane lamunan full Jadi di senajan tomong iki nek nggone sanggar Madangkara iki dilatih tenan. Oh, dilatih Garap. ya. Ngantek direwangi ora nampa job 3 sasi nggo latihan lho iki Madangkara. Kuwi kebangetan lek kuwi ora. Coba anu gendro Angel se. Oh, Angel dulu. Angel yo belajar. Ya, coba kowe muni anu Dik, sampean muni pindho engko kono sing Ya. Pindah. Gitu ya, pas aku pindah. Gitu ya. Ya coba digateke ya. Pindah. Urung iso lah kelas papa. Cah cilik Aja dong iso. dipeksa lah. Aja dipeksa kok ndak suwek ya. Sing Umi iki iki. wae. Mbak Umi ya. Mbak Umi. Pindah. Sik. Coba nek Sik. sing anu aku. Iya. Nek alon-alon nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindho. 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 Pindah. Ya. Lulus. Ape-ape. Geser. Mbak Winong. Winong. Pindah. Pak Yaya saged mbayangke Dik Winong. Heeh. Coba. Sebelah Dik Winong. Ya, Mbak Birgita. Iki rung dipindah wis asik kok iki. Coba, Dek, pindah.
Rungokno to pindha. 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 Piye nek cara Iki kamare kudu nek peredame iki. Wah, bahaya. Kagunganipun Pak. Ora apa-apa, bebas. sing pindho kaya Pak Cahyo. Ingkang maring dawuh mitra kerja. Ingkang maring dawuh Pak Cahyo mawon. Mobil khusus pindho Pak Cahyo. Dados ingkang pindho Pak Yaya. Kowe ra rombongan keluarga rene ya. Dudu rombongan keluarga. Ayo ngrungokne kaya ngopo Pak Pindho. Yoyo nek karo Bu Kesi. Iya. Kowe kene Gong, kowe kene Gong. Pindho, mangke terus Bu Kesi sing nonton karo membayangkan kejadian yang sebenarnya antara Pak Yoyo dan Bu Kesi. Bu Kesi siap ya, Bu Kesi ya. Siap. Iya. Lawange dikancing sik. Ngukur pindho ngancing lawang barang ora. Pindho Reng, api to? Malah kaya ambulan. Val, Noval, kowe nek turu ning sanggar kudune tanggap sasmita Val. Sabone nek kowe kudu ndang nyingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Erupsi kuwi kok ayo. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki sarane. Sebelahe Bu Kesi. Mbak Tuti. Pindho. Itu malah au. Pindho. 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 Ndak pindho. Dan pindah. Iya, Reng. Kula won download nggih ngoten niku Pak. Iya. Sik siji Pak. Bulia Sundari. Sik siji. Pinggir dhewe Pak. Nggih. Pindho. Kepedesen lek iki, Reng. Bar mangan-mangut kene Pak Lurah mah lho kepedesen. Oke. Monggo lamunan diaturake. Ya, Oke. kanca-kanca siap, Cok. Yo. Monggo oleh Mbak Elisa Orcarus. Tetes.
hadiah saking Mas Wahyu. Nggih. Tulung Agung punya menika wau, Mbak. Nggih. Nah, sak menika podang kuning lah. Niki enten sing request grup Modin niku sing nembang Mbak Umi. Ning saking penggemar ugi wonten ngersakaken Mbak Elisa. Oh ngaten. Nggih, wis digabung ae dadi loro. Kula nggih kepengen Ade Angel berarti bertiga. Iya. Bertiga. Ya, bertiga ya Ade Angel ya. Udah disiapin kan podang kuningnya. Oke. Yuk, ngancani. Ya, coba kaya apa. Jan. Iki lho, bungke lho, tak sawang kok kene masalah nanti kangen aku kaya rambu men. Ayo. Anak kula sing nomor 4, Pak. Iya. Ngono kuwi ya. Sken mriku nggih. Kek ndang gede ya Le ya. Ndang gede. Mikmu ndi ta mikmu? Oh dianggo. Nah, ngene. Nah. Cah kok pintere kaya ngene. Anake sapa? Anake Gareng. Sok gede dadi apa? Kawin. Hah? Nikah. Sok gede dadi Dadi tukang macul. Macul gareng ayo. Wong Mangga. Pacul kok arep macul. Dipun bawani wiwit saking ratune podang kuning katelae yo saka Umi sik engko terus Umi Hafifah. Ah, coba kaya apa. Monggo Mbah Mudin iki kudu dipinangkani mergo Mbah Mudin gaweane abot buntel wong mati. Tenan iki. Gaweane abot. Tindak. Nadian wujud temong peksi agawita lineng halus manis nangsa make Hop, coba Angel, iya nduk. Iya nduk, anake Pak Gareng tralala. Ayo. Iki nek cara antena beda, kono antenane madhep tengen. Nah, iki 4G. Nah, iki madhep kiwa. Coba nduk kaya ngopo. Iya nduk, sombet. Gene sombedake Indosiar karo RCTI. Iya. Ayo. Kowe channel Jawa. Ala Pak Groto ora. Pak Yoyo, Dalem. umpami pikantuk nyobi, Pak. Pripun? Coba nembang ning sikilmu ora maju siji coba nduk isarah coba. Coba. Engko soalé nek kowe kulino ngene engko ndak mulih mlakumu ngene nduk engko malah. Nyemoni gareng malan engko. Coba lurus nduk, coba nduk. Kaya Mbak Umi, kaya Mbak Elisa ya. No. golek isi podang jenar Malah banter niki lho, Pak. Banter iki malah apik no malah. Mau kaya kekempit piye lho, Nduk. Iya. Terakhir Mbak Elisa, ya entekna, Mbak. Iba bunga henga tiku nyanding bisa Oke, terima kasih. Langsung dangdut buka celuk saka Umi Hafifah. Mangga, yuk. esok awan ning omah Monggo Mbak Udin.
munjungan menyala tenan bengi iki. Menyala, Pak. Wah, Horeg Mas Gareng. gayeng regeng semangat. Nggih. Oh, biar sangoni karo Mbak Elisa kuwi. Oh iya, Dok. Lali. Nah, anen wis kelas 4 iki malih ngerti dhuwit malihane iki. aja keke bapak lho, Nduk, duwite. Lah ngopo? Ndak nggo kiyu-kiyu engko malah. Ditelengi, Nduk. Heeh. Ayo nggih, aku ki nggawa kotak amal siji kok ora nek wong leboni niki. Lah iyalah bolongane kekamban kok ya sampean iki. Mas Gareng. Dawuh. Si Jingkas. Jih. Wingi niku wonten kampus UNS niku enten lomba maca pat utawi nembang. Nah, kebetulan walaupun tingkat nasional yang meraih juara 1 adalah putra dari Jawa Timur khususnya Tulungagung yang hadir pada malam hari ini yaitu Mbak Winong Nawangse juara 1. Juara 1. Nembang maca pat tingkat nasional. Nggih. Tanjake dalu menika gandeng asline lek bocah Tulungagung. Leres. Tulungagung niku identik kalian jaranan. Ninggal katresnan. Ngangge ngoten ta, Pak? Napa? Engko otomatis dhewe dek ngono kuwi. Ayo. Ya nang berdiri nang dibawani sik ora apa-apa. Men ketok suarane juara iki kaya apa. Hadiahe pira nang? Kirangan, Pak. Lho urung nampa to? Dereng kan mendhet kiamba benjing Senen. Lah kula wingi kan kula tilar PY. Oh iya ora apa-apa, penting lek wis juara. Selamat ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Biasane Pak Gareng nek wong juarane mesti pengen nyangoni ngono. Nah, Mboten. gitu. Ora tau melu juri lomba saiki pisan. Lah ngopo? Takut miskin dah. Kula tang andhap niki. Hah? Napa teng mriki napa teng Wis mak mriki? ning dhuwur wae ra apa. Nek kene aja Ning dhuwur, mudhun. ning dhuwur. Lah kok Sini aja terlalu ya. kesana iki bapak ra iso nyawang. Ah. Kan sing tukang ngoreksi lah bapak. Iya. Kamu kurang piye ngono kan juri bapak. Iya. Ya ngono kuwi. Yo. Bawani sik nong. Ayo Samarandana. Jaranan dangdut kreasi sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Aja nganti ninggal tresna, tresnane warga masyarakat munjungan dumateng Bapak Kepala Desa Pak Agus Setiawan. Klebet katresnane Pak Cahyo tadi sak rombongan Nggih. ditinggal wonten mriki kersane ngrembaka wonten mriki, Pak. Amin, amin ya Amin, rabbal amin. alamin. Sareng kali panjenengan Mas Gareng. Nggih. Ayo Le, Gong, rene Gong. Nih. Ah, Golek duit Le, ya rene. Aku malah kelingan Petruk Tuban ning ngono iki. Aman nek niki aman, Pak. Niki aman.
Asem duit kaos go minggat ya. Aman. Niki aman, Pak, niki aman. Ayo. Ninggal katresnan monggo Mas Noval dados
ngubur luar biasa. Wah, Pak Tino asli Tulungagung, Pak. bener. Kula garap nggone mriku nggone jaranan Nggih. Niku wis cilik niku pancen wis jaran niku. pun jaran. Dadi barang biasane. Anggere dadi niku gulung kali udo. Wah. Iki cilikane ya, Pak. Nggih. Kok saiki wis ora. Mas Gareng, Dawuh, tawon ana entupe. lakon ana tutuke. Leres nggih. Mangke guyon parikena kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih, Pak. Kula tak rerakit mbacutne gelar cerita. Mangga. Akan.